Kanjeng Paman. Lah iya. Nggih. Kana mundura, nggih. Nyuwun pangapunten. Lho kok rawuh malih nggih, wonten nembok sing durung tutuk niku wau. Menapa Kakang Durir? Mangger yen tak ngrasake lara riyen. Mangger rumiyin kenging menapa? Aja piye. Berkunang-kunang. Mangger yen kenging napa Kakang Durir? Menika wau kaya-kaya lek kula ngadeg nggon sepi. Ora ana wit gedhe, ora ana pang manglung. Kok ngerti-ngerti kula ketiban napa niki wau? Ketiban bindi. Bandi. Bindi kok bandi? Loh, kok bindi ini bani kula menika? Bindi saking pundi? Bindi ini sing padha Pancakara. Sinten di? Kartomarmo mungsuh karo Setyaki. Kartomarmo mungsuh Sencaki. Setyaki. Ah, ora marem era Sencaki. Sampe dikandani kok mungsuh karo Setyaki. Sencaki ya? Mana era Sencaki? Oleh perang teng pundi? Lah menika. Loh. Lah le padha gelut teng mriko. Bindi kontal medine saking mriko. Lah nggih. Umpamane ngenangi kula nggih nggen riki to. Eh mundur sithik kene wis. Kok teng riki nggih? Apa ana bindi kok atret? Loh. Menika wau rak ngaten. Pripun? Dongipun bindi menika ndhawahi kula. Bareng dawah tenggen kula mak teng ngoten niku pindah tenggone sampean mak dier. Oh, tadi bindi pindah tempat. Nggih. Tadi wau pun ibani sampean riyen, kula sing ping pindune, nggih. Lho kok malah lara sing ping pindune nggih? Mongko anut nalar niku sing lara mesti sing sepisanan. Lah ping pindune niku mung kering ngrasake. Kok dadi sing sepisanan ora lara sing keri kok malah bebeki. Apa bindine ganti? Anggih mboten. Ha kok sampean mboten apa-apa? Lah kula nganggo helm kok. Mula helm pengaman menika penting, ngoten. Pelune yen ana bebaya ingkang ngancam sirah, menika wis bisa ditanggulangi. Ha sampean ora tau nganggo apa-apa kok. Oh, umpamane kula teng mriki, mawon terkadang malah remuk sirah kula nggih. Mergo komanan bindi pindah tempat niku. Anggih mboten, wong niku ora jarak. Ranjaran yang larane kok kaya diblegi ngewong. Nek ora mundur malah remuk aku. Tujune ra konangan-konangan dadi apa iki mau. Wong ket mau riwil wae. Ayas pancen bejane dewi-dewi. Ora kok dadi Setyaki barang tekan kene iki ana apa? Mati aku, aduh. Mati aku. Kak Kartomarmo iki kula pawon kenang apa? Kula nembe tanding tiyasa. Tanding tiyasa karo sapa? Tanding tiyasa kan Setyaki. Lho kok Setyaki tekan kene mbok menawi ngancani Sedewa. Kula mboten pinanggihan Sedewa, Setyaki metokaken kula. Kula pringgahaken supados tetep wonten negari Ngastina. Semunipun kok sujana. Mboten purun malah kula mboten pinanggihan kalian pun Sedewa piyambak. Kula mboten telatos yen ora gelem tak rada paripeksa dadi Pancakara. Kowe kalah apa menang? Ki ambae kula tubruk niku mlumpat. Kula tubruk mengiwa mlumpat menengen, kula tubruk menengen mlumpat mengiwa. Tangane ngampiri pilingan kula mak dies kula dawah. Lah ya kowe kalah apa menang? Kula tangi malih ki ambae kula tubruk. Mboten kenging. Mundur-mundur tungkakipun ngampiri weteng kula mak ngok kula dawah lumah. Lah ya kowe kalah apa menang? Kula tangi malih lajeng piyambake rasa didawak-dawake. Kalah apa menang? Oh bola-bali diantem kok kalah apa menang? Amin kari kandha kalah ngono kok dadak. Ngoten niku ora ya isin le mangsuli. Kula nyandak bindi. Bindi yasan kula.
sing mok gawa nang nggon kuwi ngenani. Nggih, piye? Mboten pun damel raos, ampun malih kok nganti loro, kedhep mau mboten. Ngandel ora, aku wingi ngenani rak wis kandha to. Lemu yasa bindi gegeden. Mongko barang gegeden kuwi sarwa ngrepoti. Nggo lungguh nyagol-nyagol. Ya ta? Ya ora, nggo mlaku munggel-munggel. Beda karo bindi sing cilik. Bindi cilik kuwi tutupi sarung ora ketok. Lho, nek ana mungsuh mingkari diwawas cocok apa ora? Nek cocok bindine tokke, nek ora ora. Lho. Ati was bindimu gegeden, nek mun namake wis kringeten sing ditamake ora apa-apa, ora isin. Njur mau piye bindi dipun rebat rekatak ngurtos-ngurtos dawah wonten pilingan kula madhes kula met-metan mboten kantenan badhe dipun kaping kalih kula mlajeng berumut bindi menuncalaken duka dawah wonten pundi kita omongi ya nggih ning iki wadi nggih aja nganti suket godhong padha krungu nggih mau kira donge bindine bindimu arep nibani aku. Menapa nggih paman? Iya. Ning aku waspada, bindi tak pancak cek lho kok abot. Arep tak buang eman-eman barang abot durung dinggo kok dibuang. Keproke ngarepku diel. Kakang grondel cekeker-cekeker. Ning aja omong-omong. Mekaten paman lah.